Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih sing semangat, kalau tuh akan sing jabe salam semangat, Turban terkumpak, umuri barokah, rezeki ini lancar, Keluarganya barokah dalu niki kobul sedoyo hajat-hajat Assalamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi Allafa baina Fa asbahna binikmatihi ikhwana Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam Sayyidina wa maulana muhammadin alladhi khairil anam Wa ala alihi wa sahbihi alladhi nasubihu bil anjumi bid dulam Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil al aliyil azim. Hadrotal kurama para alim, para ulama, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat wabil khusus doyo tokoh masyarakat desa Kependuren, Leres nggih. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir wabil khusus pun Bapak Camat Ponggok, Bapak Dr. Andes Purwanto MM Masya Allah luar biasa pada bulan ini adalah bulan terakhir jabatan beliau mugi-mugi jabatan beliau berakhir dengan Husnul Khotimah artinya menjadi jabatan yang berakhir dengan baik berakhir dengan bahagia. Beliau adalah salah satu camat yang istiqomah, diundang dalam acara apapun bentuknya, selalu hadir, bahkan juga salah satu camat yang seneng sholawatan tur yo iso sholawatan mugi-mugi Pak Purwanto senantiasa dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala dan semoga di ini muncul pemimpin-pemimpin seperti beliau sing entengan sing gampang hadir datang majelis-majelis taklim atau majelis-majelis sholawat laning Kang tan sakulo hormati panjenenganipun bapak kapolsek Ponggok atau yang mewakili laning Kang tan sakulo hormati bapak dan ramil Ponggok, bapak selamat gunarto yang mewakili jenengan Pak Tri Mariono luar biasa gagah panjang di TNI Lanengkan tan sakulo hormati Bapak Kepala Desa Kebenduren, Duren panjenengan pun Bapak Sukarman mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus beto kebon niki adem ayam religius, tentram, lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya tokoh-tokoh pengurus Nahdlatul Ulama. Baik suryatan autan fidyatan, ranting kebon Lan ingkang tansah kula hormati segenap panitia, wabil khusus empat majelis rutinan Yasin Mugi-mugi berkah acara dalu punika nek rutinan yasinan tambah istiqomah. Jama'ai tambah kathah. Lan mugi-mugi berkah keistiqoman rutinan yasin dados sababiyah tumurunipun rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormatis doyo, masyarakat Kebonduren sedaya lingkungan terutama ingkang dherek nyengkuyung mugi-mugi dipun lintoni rezeki ingkang langkung kathah lan barokah amin Allahumma amin lan ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani sedaya mawon para muhibbin para pecinta majelis taklim sabilul taubah baik yang hadir langsung maupun yang online. Mugi-mugi sedoyo para muhibbin, para pecinta majelis taklim sabilu tobah, angsal ilmu ingkang nafi, ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang yukoribuna ribuna ilallah, ilmu ingkang nyelaaken mendekatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah, rejekine lancar, sehat lahir batin, kabul hajat-hajate. Amin Allahumma Amin. Amin. Alhamdulillah ya Allah. Rasane kaya kula niku kaya wis cawi ora rutinan ning wilayah benturen. dadap lango, pong, go, dan sekitarnya. Rasane kaya obah didik wis luar kota. Eh. Kaya kangen ro wong kebunduren sing lemu-lemui apa nih. Lah, alhamdulillah iki wis bali kaya jaman biyen. Rasane penak, hawane penak padahal niki wau kula niku nek dinalar niku mboten nutut Pak Camat. Dalam niku wau dalu jagongan arek margono iki Sampai subuh turu sekitar jam 5 opo setengah 6 jam 10 dioprai kalih bunyi ae nek tamu ke BRI <tuh> weh la iki ndretek iyae dhewe apa duwe utang bang opo piye iki iya to tapi nek apa ditagih apa ana alah gadekne margana kuwi ae payune piro wis setornya <Sanye -mah> nah, orangtua ini bando ya kuy ya lah lah ternyata Masya Allah pula dikek ATM sing corong konggi umprah yang luar negeri kenek gus ini ku, wonggi oh, dikek ini beritama wonggi oh, siap, makasih Pak pimpinan pimpinannya cabang, otan jadi dekengannya BRI lah akhirnya wes, cek wah dikek isaldu pisan, wah matur suwun akhirnya dikek ikadu pisan Gus niki kado. Mare kuwi malah dikeki nganu pisan. Gus niki enten asuransi. Selama satu tahun, jaga-jaga nek pondok kebakaran apa piye. jangan aku yo ngono. Maksude pripun asuransi nggih jenenge jaga-jaga nek nek musibah. Pinten niku mulai saem setengah. Apa, apa ngebong ngebung sarunge cah-cahae. <laughs> Lah nggih wonge saiki delok ya, An. Wis Gus. Akhire jagongan sampe jam siji, mari kuwi enek tamu arep melok umproh, arep sembarang kalir jam 2. Jam 2 dielikne arep cacah. Gus, niki jadwalen jenengan ten Loh, bukannya, sari, Nganu, gus, teng Tema, lho. Kok enek jadwalne ngunut barang kula ngoten. Nggih, Gus. Bukane ae dene ning Minggirsari me Elsa Safira. Anu Gus niki teng ngunut riyin. Oke. Okay. Cepaki kendaraan I jenengi cacah ki obah ditik aku nyapa-nyapaan di video. Wong lumbrao cara iso ngerti bolongan jedingku ya, aku adus di video paling. Obah saobahe kan aku di video. Singkat ceritai, cerita iki cerita sik santai ya kan saudara, dulur. Napa male Pak niki? Dhuwit neh. Sugih men wong alhamdulillah. Bener to zaman jaman Covide wong pucet kabeh rupane. Ora kerono kenek Covid tranyekel dhuwit. Ceklah nih latu-latu gitu Pak Camat. Meneng nyekukru. Ay. Lah terus akhirnya kalau metu kau mah Tamu-tamu is beres, jam loro metu. Dilalah cepak mobil, mini cooper. Jadi ini Pak Tato iyo ya, omong, ini piro pira tempat aku. Ini saem punjul gus, boh. Saem punjul. Akeh ah, mentuh pak mobil cilik, ini regani larang. deh gitu. pun Bila nih teknik gus, oke, okay, aku tak karu pacaran naruh bujuku. Akhirnya tak supir dewi, neng neng sandingku. Garangan garangan pengikut wes tumpak nih mobil liu Lah, akhirnya wes numpak video ada caca. Lah kok kayak pesen anjel neng mulang tahun dapat kado mini cooper. iya geger sak dunyo. Padahal wes mobil wong uang. Ya nek ingin mobilnya tak gaing. Akhirnya Pak Tato dikabari. Mas, Niki jadi jerene Tato ini, mura Tato turu, Pak Tato ini Pak, pak Advent ini loh. Sebenarnya ini, ini tas kuih loh. Ini jebur akhir-akhir ini. mura parkir di ngarep umai Pak Tato. Loh, kenapa ini? Nganu? Nek gini kan bading kawah sekaligus ini ya, damel. Jadinya Advent, tangi turu. Terus akhirnya, ya wesh. Mari kita langsung tak gaing. nyetir dewi tadi neng unut pema tiba neng kono sak lapangan wakeh mak mak akhirnya jam telu aku langsung mulai yuk gak mangan gak foto foto gak opo jam telu muduk buah belas neng minggir sari neng minggir sari akhirnya sampai meh maghrib muduk ke panggung mari kui maghrib memba Elsa metu ke memba Elsa jam itu tiba no jadi acara neng acaranya, Aku kurang ngerti, ning Kanigoro karo atlet-atlet sak Kabupaten Blitar dan alhamdulillah hampir 30 atlet Kabupaten Blitar mendapatkan emas luar biasa. Kemarin waktu pemberangkatan atlet-atlet itu saya juga ikut memberangkatkan sama Pak Kajari, Kepala Kejaksaan Apa Kajari? Negeri Oke. Dan gimana? Kabupaten Blitar sama Pak Kajari sama Pak siapa itu terus pokoknya banyak kemarin dari Pemda nopo-nopo ikut memberangkatkan lah ini tadi ada jambrut enak apa ber? kita jambrut apa? bumerang terus piben ben ngerok-ngerok mana ini loh akhirnya ini mang yuk ganti jaket saya, air ini wis guze wong akeh akhirnya wis Delok, benze, is, delok ben sik ning kanigoro jet wis ngoten malah ning kono nyambut pisan akhire sampai jam pira iki jam 10 berarti iki acara nomor 4 sedina iki acara nomor 4 ya tangi turu di bred jagung hidaya dadi kadang roh uwong iki Masya Allah, tapi luar biasa. Mulakno targete Gus Idam niku sakniki ngopi ora kok golek pangeran sing apik, pangeran sing se sepi, ora enek uwong. Nek sampe roh uwong yo bab titik foto-foto foto. Apa nek lemu-lemu nyetek ibokonge mletik-mletik. Foto bareng ra Foto dhewe dewi selfie. Mari kuwi foto selfie ngeblur, baleni neh. Iyoh petugas. tapi masya Allah Alhamdulillah ya Allah teng budi budi saat niki pulau patang gen niki kabeh rame kabeh demen karo ngaji masya Allah mugo mugo sedoyo ingkang remen ngaos niki dadi ahli surga kabeh dados piantun piantun ingkang dipun ridani dening Allah ditektir dadi wong sing dunya akhirat Derek Dawi pun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mangkana fitulah bil ilmi, kanat al jannah bihi. Sopo wonge sing semangat gulik ilmu. Dan sekarang ditunjukkan oleh Allah bahasanya wong gulik ilmi jan semangat. Banyak fenomena yang luar biasa saat ini. Ketika mau ngaji ST enek sing antringen ke jam enek sing antringen ke jam ta lu, enek sing ngeri ke subuh kadung ngomong ditulisi keluarga ini margono dindih uang tukaran uangnya teko ah nek ngeri ket muang tempo dindih uang lio akhirnya gulut tukaran enek uangnya eh? ah alhamdulillah tapi jenengan niku nek pancen niate niku golek ilmu sing manfaat mangkana fitulabil ilmi kanat aljannatu jannatu fitulabihi Sopo wongi sing niate gulik ngilmu sing manfaat ilmu sing nyedekni ni dateng gusti Allah Kanat al jannatu fitulabi maka sesungguhnya dia telah mencari surganya Aw, Allah Muga-muga sedoyo ingkang hadir niki ahli surga amin Allahumma amin Dan sebaliknya dawi kanjeng nabi kok uang kuwira semangat ngaji uang wis semangat selawatan, uwang ras semangat jamaah, uwang ras semangat ngibadah. Hari-harinya mencari info di mana letak kemaksiatan. Endi ya kancaku sing mendem gratis? Endi ya iki tangga sing rasan rasan rujakan, aku tak nimbrung ning kono. ya iki grup sing nge kabeh? Warung kopi ngendi? Nanti tau iki bocah sing lakoni ngene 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 pok sing digoleki maksiat. Mangka nabi bil maksiat kanat an naru fitola Sopo wonge sing golek kemaksiatan, golek panggonan kemaksiatan dan berusaha melakukan kemaksiatan sesungguhnya dia telah mencari nerakanya Aw, Allah, Allah. na'udzubillah min dalik. Lah alhamdulillah ning kebon duren niki. Senajan omahe cedhek karo Dam, bahkan yo ketoke ben dina kerep roh ning TikTok yo akeh YouTube yo akeh tapi ora mutusne semangate mangkat ng ngaji no kadang yo enek sing niate campur-campur karo golek story sing golek story wonge teko biasane kudung irang nah ning kudung coklat luweh na, naman wonge teko Ora-ora golek otorite tapi nek mangkat ngaji iki insya Allah luweh apik daripada sing ora ngaji. Krona aljalisu sholih khairun minal wahdah. Wong kok kumpul ning majlishe wong soleh, wong apik, wong seneng selawat, wong seneng ngaji. Ning kono enek perkumpulan apik, wong kuwi teka, kuwi luweh apik khairun minal wahdah daripada dhewe ning omah. Ngo, daripada maksiat daripada pikiran yang ning nek wong kuwi mang dhewe luwe apik daripada ning majelis buru ku daripada metu maksiat akhirnya pilih dhewe ning omah lagi iki ya tapi nek nek majelis saleh wong kuwi insya Allah kuwi luwe apik daripada Dewi ning o oh, omah oh, ya Allah Allahu saliu salim alasa ila wama nabab mab mah ngibadah ning Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah ya Allah. Saya suwi, saya suwi ning Indonesia niki khusus Jawa Timur. Nek Bapak ngaji iki ora malah munda sepi, malah munda ra rame. Suwi-suwi wong iki pancen diemen kabeh karo ngaji. Lah niki pertanda saya. Kerantan untuk menjaga keimanan awa e Dewi untuk menambah keilmuan kita, kita itu memang butuh yang namanya majelis ilmu. Tinggi nyedeknya neng gusti Allah, tinggi ngilai kesusahan neng urib awa e Dewi, awa butuh rikir neng gusti Allah. Lha saat ini alhamdulillah ada majelis ilmu, ada majlis rikir, ada majlis sholawat. dan semua tempat-tempat tersebut alhamdulillah ra, rame. Yo muga-muga musala masjid iki yo rame nek kaya biyen. Bocah turu serambi musala, serambi masjid iki muga-muga yo rame neh kaya biyen. Ora kok bocah-bocah bangga turu warung kopi karo ngegame on, online. Keranten punapa sejatosipun Wong sakniki niku sing dibutuhne mung kebahagiaan. Piye carane amprih urip iki mang bahagia ya. Krona tempone wong larat sambat ora tau duwe-duwe. Dikira kok nek duwe duwit ne, malah bahagia. Tempone wong duwe-duwe ya akeh sing ora bahagia. Wong jomblo rung duwe bojo sambat Jerene ora iso bahagia krana rung duwe batur, tapi pirang-pirang wong duwe bojo tibakno ya rung bahagia. Wong rung duwe anak, jerene ra iso bahagia nek rung duwe anak, tempone pirang-pirang sambat dicoba anake, padahal anake 3, anake 2, dilalah nyoba kabeh, akhire urung bahagia. Uang jerene sambat Gus Randi penggayaan urip pulang beten bahagia, tuh penggayaan jerene bayarane kurang, akhirnya ora bahagia. Uang wes tuh penggayaan, tapi jerene asile yo tuh iti sawai kira panen panen, sapi ini gimang yo rameteng meteng, -meteng. wes dijajal ditengi tengi dewi barang, tempo panggah ora bahagia. Terus sejatine golek bahagia ki piye? Ora sah takok wong e teko, wong teko kabeh. Jerene ora iso bahagia krana ndi utangku utange lunas. Timpone utange lunas yo bahagia-bahagia. Lagi terus piye kuncine bahagia? Syekh saleh alus syekh wonten kitab Al Khutabul Mimbari As Saadah. Niki ndhawuhaken Anna usulal saadah ayat maru fi salah satu pokok kebahagiaan adalah ketika seseorang dapat mengumpulkan tiga perkara ngapunten kulo nek ngaji karo bahasa Indonesia saat ini belajar masalah beberapa jamaah kulo enek sing Papua Kalimantan enek sing Jakarta saya itu sebenarnya suka dengan pengajian Gus Sidam, tapi tidak paham bahasa Jawa. Pokok ada orang tertawa, saya ikut tertawa. Jadi apale nek gur wonge teko, wis kuwi tok. Mulakno Gus Sidam senajan kagok, senajan ratek pantas, ratek luas, gayane rodok bahasa Indonesia. Iya dah. Nah, jenengan wong nek ra paham bahasa Indonesia ya gaya ini guyu ngono Lah, yang paham mboten nek kula bahasa Indonesia pokok kebahagiaan adalah ketika seseorang dapat mengumpulkan tiga perkara. Pokok eh senang, seneng iki nalikane uang iso ngumpul nih telung perko perkoro. Yu hajamian, wayu jahidu nafsahu fitah, kikiha. Kemudian tiga perkara itu tadi dia realisasikan. Coro istilahnya dilakoni, dijalani kemudian untuk melawan hawa nafsunya. Tak boleh ini bisa ngasih. Pokok kebahagiaan yang menungsoiku onok telung perkara. Yang ketiga perkara tersebut dia realisasikan atau dia wujudkan untuk melawan hawa nafsunya. Nah, mawon iku gus. Anallaha An azza wa jalla aktona wa alaina asyukru as Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan nikmat atau anugerah kepada hamba tersebut, kita itu wajib bersu bersyukur. Gus, kula niku pun paham bahkan syukur pun nglontok. Ning carane syukur niku pripun? Beberapa orang soleh mengatakan nek urusan dunia nyawa sar nek urusan akhirat nyawang ndhuwur artinya nek enek wong ibadah, wong seneng majlisan, wong seneng jamaah, wong seneng ngaji, wong seneng diniah. Iki nyawang kancamu sing mempeng mam mempeng. Nek urusan ibadah kowe nyawang bocah sing cakruk ning angkringe karo jara ki randha. Ya suwi-suwi kowe tambah mletre. urusan jamaah kue sing kok sawang panggah bocah sing mendemning tegalan karo ngutil jagung suwi suwi gue melok melok ora jamaah jamaah tapi nek urusan donya wong bonduren kok gelem klu, mesti gede suku pre lekas ngeraito. ya Allah yasinan montori bangga tujuh lima Wayah asok arisan lho. Dhuwit yo dijaluk anake, njejek lawang jek kenal pot. Bocae teko. Muga-muga ndang sadar. Nah iki sing kopiae mencling lho. Sing cukurane molet kaya simpak. Lah. Wis urusan donya tapi gelem dinkluk. Bojone sing wedok lekas nggraita. Yah. aku iki pengen mobil sing singngupik inlalah sing lanang eddem wis tobo Alhamdulillah ikilah dhewe duwe Grand Max dua pintu wis ngalang-laih Lamborghini pomo ngaji karo Gu sidam wong telung puluh Yo Kamot pokok rakonangan Pak polisi yo ra ketilang kok liwat jeru wae lah Iki wis nyenengne tangga-tangga sabar sik, Bu. Delok ento kae tonggone ae dhiwi sing kae, rondo, bojone tas mati. Anake ya rung gedhe, kemragat. Ae dhiwi iki wis malih gedhe syukure alhamdulillah. Bojo lekas graita. Yah, omae iki bu, dibangun sing gedong, gedhong. Sing rada mantep. Minimal dak tingkat opat. tiga elip dari tinggal naik pohon yang pawon mepe umba umba nono mepe katok nono mbak lip muk naik kue sing kok sawang po pejabat pejabat sing soge pengusaha sing soge kamu akan sakit dan akan tertindas dengan imajinasi masa depanmu sendiri. Hasil survei membuktikan banyaknya orang yang meninggal muda, banyaknya yang orang yang sakit itu karena imajinasi masa depannya sendiri akhirnya mati kebleken angen-angen ah, angen kurang syukuré tonggo ngedukné avansa pomet rapat karo bojone la apa anake sing mati kae dikestore gunung kawi Sanuke ngingu iki ngingu iki. Tonggo duwe anak, irunge pesek, uitheng rambuté kribo. Dilalah untuk mantu ayu mulus. Lha iya ayu kok picek. Piye to pak genah kae? Wis, mikir kabeh. Nek tonggo sregep ngaji melu gesik alah wong biyen lakuwane kaya ngono saiki ngaji ngono ke paling yo pantes-pantes tok wingi tutup loh Pak delokan to potongane rambut dhewe pangga gramasonan nek metu nek wedhi an 2 kilo rai kok meja karambol wah dirasani eh maitu nek ra ngono urusane gestoring WA welokne wong ra ngono urusane gestoring Facebook Wong lah akhirnya orang itu akan sakit karena imajinasi masa depannya sendiri. Paham? Milo nek uang niku pengen awet, pikirane ayem, tentrem. Berapapun yang ia miliki, dia pengen tentrem, pengen bahagia. Pokok yang pertama yang harus dimiliki orang tersebut adalah su syukur. Uang nek gede sukure tambah nikmati sejalan dengan janjinya Allah, la in sakartum, la aziz dan akum nikmati bakal ditambahi. Tapi nek uang uripe ngrai wadah wis dua rumah, dua motor, dua kenikmatan barang-barang. Grai -barang. toe, enggak kurang masane uripe paling susah. Wala in kafartum, inna ada bila Bondo Kuimang malah ngelak nati bahkan bakal malah nekak neba balak musibah akhirnya mumet mati nih keblekan nota na'udzubillah min dalik milo nih jenengan pengen uriwe bahagia pokok kebahagiaan yang pertama yang harus kita kumpulkan apa namanya su syukur Mulakno ka wontenane majelis-majelis taklim ngeten iki kersane ae dhewe gedhe sukure. Ning kene mulai pejabat, mulai wong sugih, mulai anake wong sugih, mulai sing sugih tenanan, mulai sing ra duwe apa-apa, sampe sing ngaji mik gur gawa latu-latu tok. Wong e teko kabeh. akhirnya ning kene gedhe sukure. Lekas nggraita ya Allah iki ngajak ra nek sing barengi ndilalah nek wong jamaah. gandengan sampai 3. Kadang ya rasane apa Dilalah sing nggo kentaki malih gede, sukure. Kadang enek sing grahita, mamane tukaran are bojone ning sandinge dilalah enek wong cerita, tas pegatan are bojone. Akhire malih syukur neh. Mamane nek sing grahita, nginceng. Bojone tanggane dilalah ning majelis cetuk wong Wah, oh, iki tiba no tas kenek masalah ini tapi wong iki bangga bertahan akhirnya malah gede syukure. Mamane bucu lekas lemu didik, utake wong lanang bangga oper tombol. Lah, akhirnya malah su syukur. Niku pokok yang pertama. Bahkan dikuatkan kalian Imam Ibnu atau Ilah asakan As dari di dalam kitab hikam. Man lam yaskurin ni'am fakota arodoli zawaliha. Sopo wong nek raglem nyukuri nikmat, itu anugerah nikmat apa kok raglem nyukuri. Berarti wong kuwi mang padha karo pengin nih nikmat kuwi mang. Wa sakaroha fakot qayyadabi ing Wong nek gelem nyukuri nikmat, nikmat itu akan terkunci untuk dirinya. Gus, caranya nyukuri nikmat pripun? Ya kaya majelis Yasin ya niki lho. Sing enekne acara nih lho awak sehat tinggi yasinan awak sehat tinggi majelisan Gusti Allah ngeduk nih rezeki tuh kok nih kudung ini ibadah Gusti Allah ngeduk nih rezeki nih wong sajadahnya kok elek tuku sajadah fasilitas ngibadah di api ikabe orang malah kaya wong sak niki poh nek metwe kimplah-kimplah klambinnya -kimplah. api kabeh wah ngibadah sajadah lepek banget rukwe bolote ngetel wangnya teko biasanya kudung abu abu lah, langsung demoknya kudungnya dewi diwi ah, ha, ha. Kene kabe. ya kenek kabeh iya toh orang raguyan ku nesu ngonek nesu lah wis akhirnya dituwoto peh kelingan duwe nikmat lah saat ini mboten Wong nyapo sugi cepet barung larate yo cepet. Krana entuk nikmat tambah lali karo Gusti Allah. Entuk nikmat kadang malah lali karo waktu, wane, entuk nikmat malah lali karo kewajibanane. Nak udzubillah min dalil. Kudune wong kuwi mundhak tambah kaya Gus Idam iki maang tas di tahun ini, ngeten iki, kudune tambah bener. Kaya kula niki wau ning nembe mampir ning pom. Sak durunge tak ngenang peh dina-dina iki kok ngweri to nikmat kuwi. mobil mara, senajan nek wong urung diwehi kabeh. Lho, dhewe niku kula tasih entuk Pak Camat. Kula beberapa waktu ini kerep enek trading-trading numpak ninja ngoten iki nyili jamaah. Jadi kula niku duwe jamaah sampe sak niki dereng nate panggih kula. Nate awur kula niku nom-noman kula nalikane kula seneng montor riyin. Sakniki lungo ning Korea. akhirnya slamane ning Korea dereng panggih kula. mulai majelis taklim sabilu tobah berdiri sampe sakniki dereng nate panggih kula. Kadang hubungane liwat WA ngono ritek jarang. Maramara ampra. Pokok montor ninja iki nek ni sak wayah-wayah dikersakne Guse kon dabel. Akhire Montor niku kula nggih. Ini info Cah Mojokerto, 2 stroke ngejak ninjanan jalan kusidam. tak omongi jiku, montore, jiku di prepare. Sampai pula orang ngerti kelemahan ini montore itu memang. Jadi ini kalau kadang go bengkel. Tahu kadang mau angkat, ning Kediri diri. Sire ngopi ini Starbucks mereka. Toko ngantru ini mancet sampai magrib sampai ngisak Akhirnya acarane ora dong opi jamaah. Agre cacah bodho nggraita kabeh. Beh iki reading kok malah jamaah. Akhire penutupane swara ning makome Gusmi. Antun niku muleh. Nah, viraling ndi Gusik ninja numpak ninja padahal ora duwe nek wong. singkat cerita, beberapa waktu yang lalu kula niki mboten ngertos, maramara enek uang ngeteri dhuwit tapi kudu ditukokne ni ninja. akhirnya kalau golek sapa dulurku sing dodolan pawarani langsung tuku ndek wingi. Akhirnya untuk montor. niki wawu maru numpak mobil apik Ini di ini maru-maru untuk ngeni, untuk ngeni, untuk ngeni. Wah, wakih, ini uh, oh, okay. jenisnya apa? Ini wawu keluar mangkat-mangkat ning pema wawu, maru-maru yang ada uang yang kayak i ake api, lho, Buddha. Dan ini, uh, uang Buddha. Jadi ini siapa toh Gono apa siapa? Nah, itu, itu ini, itu, itu, itu Wahyu. Wahyu ini Buddha apa Hindu tau iwek? Hindu, Wahyu niki. Niki kan Wahyu niki selalu melok pulang ngaji, bagian nyoting. Jadi untuk duit kok aku, ngono ya Islam Islam yu yu iki. Nah, tenang yu, guyon yu. Wahyu niki Hindu niki. Ngatur kok to yu, titik elo. Wong-wong genro. Nah, ini Hindu ini. Bagian nyoting niku ndan nggih. Pecinan nggih an, Hindu KTP paling cah iki. Ya. Lah, diparani wong Buddha. Jebur ning ndi bale? roh jenenge Jebur, Pak Sopo, ngono. Orang Mojokerto atau mana Buddha. Kus, saya itu suka dengan panjenengan. Saya Buddha, Gus. Oke, okay. jenengan Chinese to. Si pripate Nek kaya ngono sipitan mari ke Jotos Dhiase. Lah si, tenanan. Sipit tenanan terus akhire Beh. Napa aku, kok kula nyetir ngene pisan? Wah, oh, dijikokne cincin, jikokne anu. jibur-jibur jipur-jipuri di wereng diuwamplopi iki nyapo iki benten ku aku wis pokoke kula gampang resakire niku ya Allah kok untuk montor, gratis untuk nganu padahal kene wis ratek mikir ya ora patek butuh malah gara Gusti Allah iki ujian iki masyaallah wis kudu tenang kudu sabar wis panggah ibadah ning Gusti Allah berarti kok Gusti Allah ngatri nikmat koyo ngene iki tengere aku kudu tambah ta, taat kudu panggah kudu tambah takwa ning Gusti Allah. Nah, milo, monggo uang niku nek nikmati tambah tambah suku syukure. Syukur niku pripun? Sarfun ni li ta'atillah, menyalurkan, menyalurkan kenikmatan tersebut untuk menuju ketaatan kepada aw. Allah. Allah toko laris, jolali soda, koi nyambut gaya ini lancar, jolali ngibah, Kai. Keluargane sakinah mawaddah warahmah, adem ayem tentrem. jolali nebar kesaenan ning wong liya, sing grapyak, sing apik. Aja tambah sugih malah sambong, malah takabur. Wis malah kemlelet nak min dalik. Sing nomor 2, pokok dari kebahagiaan yang harus kita lakukan apa? Wabdalana wa btalana wa alaina as -sobru. Tu jahul Manusia harus berusaha untuk menjadi orang yang sabar ketika Allah menurunkan yang namanya uji ujian. Piye carane jenengan dadi wongsa sabar? Mumet mikir bojone, berusaha sabar. Mumet mikir anake, berusaha sah, sabar. Dan hasil survei membuktikan banyaknya orang yang sukses di masa depan karena pernah bersabar di masa lalu dan terus berjuang di masa lalu. Mulakno no dadi wong ojo gampangnya, rah, sabar karo terus berjuang. Gus, jenengan ngomong tok, penak Gus, jajal jenengan dadi kulo. Kulo ini kunek pas mumet, jenengan ngaji bab sabar mentolo napuk jenengan Gus. Iya merah? uang ini pas lagi panas kok diomongi kan, sabar mesti powegel mesti a ah, anyel tapi wong kuwi lali karo dawe kan Kanjeng Nabi dawe kan Kanjeng Nabi pripun kok enek wong banduren kuwi diuji karo Gusti Allah ujiane tumpuk-tumpuk atau bahkan bertubi-tubi utawa nek jerene pepatah sudah jatuh tertimpa tang tangga luweh penak menyelam sambil minum susu. So, so. Dawai kanjeng Nabi pripun ida ahabam lahu abdan ibtalahu. Gusti Allah kini nyintai hamba ni, hamba ni malah di uji, ujian. Dadi jenengan nek di tresnani Gusti Allah Ini malah di ujian. Sing sabar terus berjuang. Gus enten tonggo nih kilo. Pengganing ngutil maling ji kletek ani ayah bojone tapi rejekine kok, kok lancar tukang oh, ngapusi rejekine kok lancar ojo gumun Gusti Allah kene bendu karo hambane iki malah dipasrahne setan bahkan setan kuwi ngewangi nyambut ga Gai. tapi nek wong kuwi mang diuji Gusti Allah iki malah teng rene wong kuwi mang ditresnani Gusti Allah sing sabar tapi anen angel tenan. Fa sobaro istabahu, uang nek gelem sabar, uang bakal nih gusti Allah. Wa rodia dan ketika seseorang itu mampu ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah, dia akan dipilih menjadi orang yang istimewa. Dan konsep dalam hidup ini selain kita itu harus optimis terus mencari ridho Allah, kita juga harus berusaha ridho akan pemberian Allah. Insya Allah dari situ kita akan dinaikkan derajatnya oleh Allah. Amin Allahumma. Amin. Niku sabar niku apa tenan. Sing nomor telu nopo. Wa <Sessus> khasola minna dunubun wa khotoya. Wa aujaba alaina al istighfar. Sadar nih penggayaan yang lakon itu terus akeh-akeh moco isti. far jaluk ngapu, roh mulakna ulama-ulama ahli sunah wal jamaah khususe ulama nahdhiyin iki ben mari salat mesti ngejak jamaah wiri tan ora lali astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa tubu ilaihi ja istighfar li annal istighfar yamkhuddamba Karena saat temenik istighfar kuing luntur dosa dosa Yang mana dosa-dosa itu menjadi penyebab turunnya ah, azab Mulak non jenengan nek uripe rapingin kene azab rapingin kene bala Sergep-sergep jaluk ngapura ning gusti aw. Allah astagfirullahaladzim Antar Robbal أستغفر الله من ال أستغ... رب ال أستغفر من الخطايا ربي ilmanna wa amalan solihan astau rabbal astau minal khotoya Allahumma sholli ala Muhammad muki-muki dalu niki tumurun maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala tumurun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi muki perkumpulan kita niki perkumpulan ingkang dipun ridani dening Allah amin Allahumma amin niki sing daleme tepih wonten mboten Gunung Kawi. Ya Jajal. Yu Wahyuhe nyawang angklang. Jajal Wahyuwi gak ono miki piye yo, kabare piye? Ngadeko Yu, Yu, ngadeko Yu. Wahyuse e eh, Wahyuse. Nyapa kaya wong susah. Hi. Tak kei dhuwit Yu, susah. Olah, masamu, keimanan tidak bisa dijual. jadi beksa yu salam yu oh musuh astu oh iya lali beda sorry yu ID lali woi hum swastiastu ya yu okay. ini nih pondok rata unyang ya yu nate gus nyapa nyang eh nate apa tau nyang nate nate nyang bing kok tak islam nih tenang ya eh, bolok wisake orang usah khawatir <laughs> yu Iya, kabar ibi apa? Kamu okay. yang ngengklengi mengenai opo. Aku Hindu kayak cilik ya iyu? Asli kayak talit. Keluarga ya Hindu ya. Hindu asli. Wow, oh, nyawa ya? toh. Oke. Okay. Iyo, we nyapa kok masalah opo cerita, he? Oke, lu pun gue. masalah keluarga. Oke. Eh? Oke. Karena bujumu, boten. Selama ekonomi, Nggih. <Gay> piye piye piye? Eh? Susah mikir opo? Ngeten, Gus. Piye sik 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 bene-bene piye? Eh. jujur nggih. Heeh. Kula niku satepok e simah, Gus. Heeh. Ngibadah niku wis juara, Gus. Ngibadah ning agamamu. Nggih. Lho bener lek omom iki Hindu KTP cah Ah, terus wis rapopo. Kene mesti akeh rodok gampang bener kok Terus piye ya? Dados kula niku fokusing namung anu. Dibareng nguber donyo mawon. Berarti cocok karo tema-tema beberapa hari <laughs> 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 pas, ini misuh, no. yaku, iki. Nggih. Kok yo pas ngene ya ta. Kene ngatimu misuhno gapleki ngeneki aku iki ngono. Iki supurane yu, yu, aku yo ora niat ta. Mboten, Gus. Lah Gene kok kok semakin duber, semakin tebel, masa kula lo ngoten. Lho wis ngono kuwi donya iki. Mulakno ngene yo. Iki nek ya, kowe aja nesu mboten. Iki nek ning pancen kudu duwe niatan perjuangan dalam hidupnya ini harus memiliki tujuan akhirat. Lho iki aku nek dasare ora kok ngawur. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam Tapi aku jauh tulung gue aja tersinggung ini jerene nabi ku loh yuk. Boten. Sing saya kita muluti gila. Oke. Okay. Pimpinanku pusat ini. Iya ta. Bahkan jeng nabi nih mending ini. Ya tinggi umat-umat ini loh termasuk aku yuk. Oke. Okay. Ini gue urung lebu. <laughs> ini mending ini. Bah, bahkan jeng nabi. Mangkanat al akhiratu hammahu. Barang siapa yang semangat atau memiliki tujuan hidupnya untuk akhirat artinya kehidupannya itu wes katakanlah simpel ini kaya cah hadroh ini ini jajal cara niate ini hadrohan golek duit karo niate siar, ini wes CJ kualitas CJ kualitas esensi dalam hidupnya sudah berkurang tapi kok duwe niatan akhirat ja'allallahu hinahu fi kolbi hatinya akan kaya senajan ketarane biasa pokok ngopeni musola ngarep kai. tapi ya ayem ya padang roh apa ya orang gumun ya tenang gak spesial ini dewi kanjeng nabi yo. nek kowe gelem duwe tujuan akhirat nek bahasane wong jawa ini lho yu rasa tegang-tegang uang nek disik nek akhiratin dunya neka katut Lewi ternyata enten dalile uang nek duwe tujuan akhirat wajama Allahu samlahu Allah akan menyelesaikan urusan-urusan dalam hidupnya sing nyelesai nih Gusti Allah dekengane pusat pusat lu itu nanan wih aku orang yeah. ngarang orang make kata-kata mutiara tenanan wa atat hudunya wahya rohimatun wa atat hudunya wahya rohimatun terus mari dunia ini bakal marani ngemis marani ngeMES, jadi dunia ini mah teko ya ini lah aneh spesialnya uang ini di sini akhiratnya dunia ini katut wih dari kanjeng nabi dan sebaliknya yuk, ini uang ini nguber dunia itu ngelalek ibadah Wa Mangganat ad dunia ketika seseorang itu memiliki tujuannya dunia itu jalallahu fakrohu baina ainaihi ini ngarep meripati karo gusti Allah didadak ini kefakiranai kurangai akhirnya kesiksa Iki cocok ora karo kasusmu. Nggih, lha do mongi kok. Iki percaya Abu Lahab apa piye we iki. Mulakno sok mati mlebu Islam ae, seto manut aku. De penak ning abok agama kuwi, tapi yo saiki nek kowe jek krasa ning kono sik ra popo. kiai-kiai mu malan. Biro meksa. Mboten. Iki tenanan. Wa farroqa 'alaihi samlahu. Wa 'alaihi samlahu. Mari kuwi opo jenenge jenenge ya Allah urusanmu kuwi malah morat-marit kabeh nek kowe dhisikne dunyamu. Nggih. Masalah tok angel kabeh. Walam yaatihi minad dunya ila ma kutiro malah ngedo, diuber tang saya mlayu. Nggih. Oh iya to? Nggih. Iku sing ngono kuwi. Lah <laughs> Tapi ya santai, sabar yu, ditata kalem-kalem. aro ngaji ngene iki ya. bingung aku, senajan agama mulia, iki aja kok niati ngonten. Niatana no golek ngilmune Tuhan. Nggih, no Gus. niat akhirat sik. Paham orai? <tik> paham, Gus. Intine kan nggih sami mawon to, Hindu, heeh. Islam, Kristen, agama nganu iki. Yus monotok, wis saksirmu beda jeneng ngono tok okay. wis. Daripada aku dikira ngindi awakmu. Gek <tuh> wis mending wit kates modelmu katesno. <tuh> eh Yu, tapi ngono, midya ngoten-ngoten ngene iki wis pikiren kari. Okay. Penting niatmu teko golek ngilmune pangeran. Okay. Golek ngilmune Tuhan ngono ae. Sesuk praktekno, sewulan wis to siji winggo asile. Okay. Okay. Nek, asile panggah marani mahku. Margono tak kon kerjo ning mahmu Iya ta, Noh. Heeh. Lah <laughs> karo kowe. Margono ngamukan kaya ngono. <laughs> ma ma uh -oh, malah gelut. Tapi <laughs> anakmu pira, Yu? Setunggal, Gus. Hmm, Wis ra susah. Tak sangoni awakmu. Nek rabi ping telu. Lah kowe nyen kawinan ngono lho. Mboten. Wis sitok bojoku jalu. ora rabimu ping telu. Ues oh, ra rabi bing telu tau weh? Dareng, toga <gaya> kan Oh iya weh, sojo rabinan loh no? Gua tau Emang duit omeng Sopo ayo, yu Ngaji ni tegang yu <tuh gaya> Pak Sopo ini Sutarman Ini karo ini sangguna anak Ini keluarga Bapak Muhammad Markum Wees Ini yu Sangguna ini telu ngatu sewu. Surasa <tuh -tuh. susah

Nggih okay, Pak, mugi-mugi diparingi seger waras, kabangga sarang kang rambut Amin. Nggih. <coughs> <Okay. laughs> nyapo mrebak <berapa> awakmu? <coughs> awakmu <coughs> tenang, Mang tak sawangi kok ngengklengca iki nyapo iki Lho oh, no. nek aku iki mas lagoma santai, lakum dinuku bali adin. Agamomu, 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 agamomu okay. santai, tenang. Wis, ngono wis ditata ngibadahi sing ngapik yu. Nggih, okay, Gus. Dadi indu, indu ya sing apik ngono lho, jome. KTP tok. Tambah-nambah kuota ngreget tok e eh, ya Yu Selamat malam, namu budaya. Om swastiastu. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swasti swasti. Aktivis gak mudeng, Pak. Niku, niku nderek terus Pak Camat niku, Wahyu niku video. Eh. Teko ning pondok Om Slamet Yu. Jone ngene tok. mah njajal dicilit iki gak dhuwit tapi liwati endi ngko kesel aku sing liyane sing rada adoh iki non muslim liyane ra enek neh biyen aku ning daerah puncu ngono okay. ya non muslim neh berisat ateis ngawur kentungi apa agumane iki eh njajal sing wedok-wedok kuwi tapi wong lingkungan kabeh rata-rata Eh? Udung coklat yo maeng ndi, Bu? Malang mana Malang? Berdiri njajal lang Malang. Bujune kene omahe. Bujune kene. Wis iki berarti wong lingkungan kene tok ya. Ngancar enek. Kocomotonan omaeng ndi wi? Ya wis kocomotonan wi ya, Cuma mana Pak Tong? Wah, udah nggak nusihat tenan ujah yo. wah Iso, wah, malah dilebur obat ay. Udah nggak nusihat. Gue mak. Ngaji yo sergap tenan awam. Tapi yo cuma demen ngaji toh praktek untuk no, kau ngomah. Cuma ngoja ngaji ngoja ngaji sampai ratau lakoni, Manusia apa kamu itu? Eh, salam Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Niko Gus. Niko Kim. Rumahnya mana Niko? eh rumahnya di Malang. Malangnya ngendi? Blimbing, dekatnya Sabilillah, Masjid Sabilillah. Masjid Sabilillah, Blimbing. Lah kok bisa nyampe sini? Gimana? Eh, uh, Dulu gini. Kepen sama Gus Iqdam. Mangkatnya kapan? Tadi siang. Jam? Cuti kerja Gus. Jam? Jam 2 siang. Jam 2 siang, nyampe sini? Nyampe sini setengah lima. Terus kapan pulang ke Malang? E, besok subuh Gus, soalnya sulit cuti Gus. Tidur di mana? Di mana? Nanti tidur di mana? Tidur di rumahnya, apa namanya, orang tua kan ada di sini. Kebun Ya. Walah. Oh, Tapi nganu Gus aslinya Malang, di sini bisnis. Oh usaha? Iya. Pertama kali ketemu Gus sidam Pertama kali nopo kok sampai diperjuang nih apa ngono ini anu gus malah baru kai ulama mawon masya allah Ye. luar biasa siapa mang jenis Niko mas Niko alhamdulillah Ye. Ini Mas Niko, ini kan yo temane karo Maulid Nabi. Nggih. Okay. agama ini Islam ya? Islam, Gus. Oh iya. Senajan anu sering dikira non muslim memang. Sekarang sering? Sering dikira non muslim. Maksudnya pilih? Sering dikira non muslim, Gus, padahal muslim. Oh, dikira. Iya. Yeah. Krononya apa? Wajahe to. Wajah, Gus. Sama nama. Namane niku sapa? Niku Rikario. Oh. <tik> I <Di> jeneng beke kok <tik> lho kuwi. Rikario. Tukang priat. Dekenan pusat. Lah iki sang pendiri nok yan, Kakao si. Ini iku. Uh, rukun Islam enek piroko. Wonten gangsal. Sebut noko. Rukun Islam, syahadat, terus salat, zakat, puasa, haji, gus. Yakin. Yakin. Oke. Okay. Piro. Sing kok lakoni <tik> <tik> apa ko? <Yo>, iya pertanyaan <tik> api kuwi. Rukun Islam kan kuwi, okay. syahadat, salat, zakat, Waso haji sing kok lakoni apa kok? Sedaya kajaba haji Gus mboten tasik dereng enten yatrane. Oh ya wis, 1 2 3 4 5 6 itu 8 9 10 50.000-an. Mboten napa Gus, alhamdulillah satu matun sewu. Nggih modal haji kok. Jeh matun suwon sangat gus. Kebetulan secepatnya kok. Usahannya apa toko? Ternak bebek gus. Wah oh, jos, layak mampu telek bebek gimana? <laughs> Rara, <Orang, orang>, guyon, <laughs> guyon kau pun kau temawan kau Tutup, salam kau. Assalamualaikum matun suwon gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Jajal sebelah mereka enten, mak mak sih pingin. Sebelah kono neng wet wet tinggi. Orang neng sing share, mak mak. Eh? Wes, eh, buri enek di pak, pak sidul. Eh, woi, ya enek bingkisan lali aku mak, mak. Beh, sarung. ora weh ono wahyu ke, wahyu gak ono sarung ke. Pak Tung, ya, ono wahyu ke. Saat ini kira susah, kira gimbro song lato-lato Di pak sidul, wedo enek ora. Mak, mak, mak. Ini yang rondeh, ini yang ngacungnya Eh, kalau kiri enak, bisa temukan. Ini, ya, kiri. Mak, ini, Mak. Apa, kaya, murid panggung, kaya? He? Eh? Kambing orang. Ini apa, saudara bagus ini, kurni. Apa, pasang, ini, Mak. Mak, haruang wedok-wedok. Gus, pula isin. Oh, uh, uh, berdiri. <tik> Namine sinten, pak? Namine Novi. Rumahnya mana, Bu Novi? Kidul mriku lho, Pak. Eh, Gus, astagfirullahalazim. Kak kebon Nggih. Bojone Tasik. Tasik. Yuh. Putrane pinten, Bu Novi? Kalih. Oh, nggih. Pun sering derek rutinan. Wah, sering sekali. Paling tebih, Teng Punti? Teng Punti? Sor Sengon. Oh, Sor Sengon Pondok. Oke, okay, siap. Ini jemaah Sor Sengon, okay. Senin lho, Bu. Oke, oh, Senin kamu mulutan loh, Bu, KB. Oke, oke, oke. Insyaallah, insyaallah, ini rawuh mungkin Sengawas Gus Kausar. Ini itu? Ini itu, ini itu. Oke, okay, ini itu, ini apa? Siapa yang ngarepomong? Ini saking galik. Iki sing kudung apa? Mikir dicep nih. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Jenenge siapa? Febri Gus. Rumahnya mana Bri? Eh, rumahnya mana? Nggih. Rumahnya mana? Durenan Gus. Asli. Mboten, asline kula Kediri. Terus? Kula teng Durenan. Dirabi wong Durenan. Nggih. Terus iki mang mangkat. Mboten, eh, mboten. Lho piye-piye? terapi tiang yang Terus niki nopo kerjone teng durenan. Terus iki mang mulai. Ge. Terus nenek acara iki. Ngi. Oh, pertama kali berarti melok ngaji. Kulo tumut, mau jenengan ngaji tiga kali niki Gus. Pertama neng di. Tang dadap pelangu dua kali terus tang merikis tunggal. Jowes rukun iman nenek biro. Pri. Enam Gus. Sebut nokabe. Telung sewu. Ayo, Bri. Bismillahirrahmanirrahim. Iman kepada Allah setunggal. loro. Iman kepada utusan Allah. Lah, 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 lah kok salah, jauh. Cuk. Iman kepada Allah. Iman kepada malaikat Allah. Iman kepada Rasul Allah. Keempat, iman kepada, Allah. Keempat, iman kepada kitab, kitab Allah. Kitab Allah. Bapak. Kelima. Kelima. Pertama kan Allah. Hari kiamat. Weh, dan weh sak dep omonganmu weh sak enak eh, tenar nak weh gibri gibri. Cukar dewi Pertama iman kepada Allah. Loro. Iman kepada malaikat Allah. Telu. Iman kepada kitab Allah. Benar. Papat. Ke kepada Rasul Allah. Uh -huh. Lima kepada hari akhir. Had Kimalah ini sinyauri hari raya gundulmu. hari akhir kok iman kepada kodok dan kodan. heeh oh, wis sing terakhir ya wis diingi malah ning pondok e nek sing kodok qadir wong <laughs> karepe dhewe nyo bri krana kelancar 200 nggih matur suwun gusti lah kuwi kemang ora dikeki eh? lah nggih dari siapa Oh iya iya iya, ini singgih koncok ini Mbak Febri Satus memang singgih main cedek. Iya, matur suan Alhamdulillah, emang. matur suan Gus. Oke, saat ini kini ngarep ini singgih enek Rondon, Tih. Rondon ngacong. Rondon tenanan loh. Oke, singgih enek Lampu ini ke. Sekarang gue gentiro, kembang. Lagi eh, lah iki rondo ya duda, ronda. Aku butuh rondo loro. Sing kono enek ora kono persiapan. Oke, sing nyekel HP. Yo, salam. Sing ning sor wit sik. Dimike, Pak, lungno to. Eh, mikel lungno, lekas lara kabeh. Salam. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gos, ma, Mak Preh, seng tengeringin nikalo, anjar nikalo, masa supe? Mak Preh, ya wes kelingan, Mak. Sa'andunya yau kelingan kabeh, ha. Wah, oh, anje. Eh, Mak Preh, dalemnya e bundi. Bantara merikilo, tebeh merikilo. Rondo pirang taon. Empun, gangsal taon. Poh, anaknya pintan. Anu, prawan, Pak. Anu, Gos. Umur piro? Patang puluh walu, Gus. Anaknya umur piro? Anaknya wedus, Gus. Anaknya perawan, baru anaknya wedus. Sik to mak preh, piye. Mboten gadah bojo. Lah anak wis duwe uporo. Mboten gadah. Lah wis rabi urung. Mpun, tapi mpun cerai. saya ini dewe nih, Ngomah? Kali wedus. Koyo ngene lho Pak. Mulakno iki mah ngajine ya pasneh to. Ngomongne su syukur. Mulakno kowe sing dhewe bojoku kok geteki. Nek mati batur wae. Beh. Kula wedus kalih kucing, Gus. Iya, Mak. Gus, jenengan bongane kula, kula nembe sakit kok kula apa, Mak? Lara apa? Nanu napa pikiran, Gus? pikiran mikir apa mikir mboten gadah yatra ngene tak kei solusi mak ngidek ngibadah mesti soto urung nggih anu napa lek langgar teng wicit ning dareng tak sik tenggiyo selawat nariyah hafal jibril iso ora sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad iso saged saged sedina maca ping 1000. insyaallah. Ya. Nggih. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wacanen ping 1000. Nggih. Engko tuku tasbih kae, ya. Nggih. Wis sing sak leres. Lha lha niku mboten saged tilem Asam lambung kowe. Nggih, anu leres-leres, Gus. Leres, aku yang ngalami yo. Ya Allah. Nggih. Lah kula napa teng markas niku nggih ampun. Turune njenengan jam pira? Turune jam pira Mak Pre? Jam 2.38. Hecek, aku turuku bar subuh. Ya Allah. Lah 2.38 teng markas kok so jam 2 lho, Gus. Heeh. Hmm. Lah nyapa randang muleh. Lah nganu napa kendaraane macet to? Yo wis. Datan saged nganu napa kendaraan kewathok. Kuwe helikopter. Wis, <laughs> Mak Pre. Inge. Iki tak modali. Sing satu ngenen jimat, sing satu ngenen blonjo. Muga-muga tambah sugih. Pemain Pak Sopo Mang Mbak, dari siapa ini? Pak Yoto, sudah kau Pak Yoto. Wei, mana Pak Pri? Ning sirah nek lampu apa to, Wi? Niki ratu, Gus. Niki Gus Idam niki lho, Don. Ratu apa? Niki lho Gus Idam niki lho. Ratu apa mike pepetno? Niki rat. Ada fotonya niki lho. Oh ya wis. Ya wis, muga-muga ndang -mug sugih, Mak. Amin. Rabineh gelem mboten. pun tuwa. Oh ya wis, siap. Matur Gus. Sega kresel dhek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki e, enek rukuh, Mak. Ngibadahi tetonen. Nggih, matur nuwun. Aja salat ping Sedina. Wis, nggih. Mak, wis nduwe fotoku para ngiki e, saking sinten Dinar fotografi. Fotoku, Mak? Kula sampun tumbas, Gus. Dereng enten, Gus. Enten. Iyo. Anten kalih, Ya Allah. Mengke kula ambungi, Gus. He he he. Mak, ora usah. Ah, fotone, Gus, anu cenes jenengan. Maksud kula niku lho. Au budhe ka Mak. Kowe iki jan karepmu dhewe petugas. Wes ngono emak gendang turu wa. Nggih, matur nuwun. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beh, jamaah ST anyen renor-noro ya toh. Keluarga. Sik iki rondo sing iki. HP-ne duwe Mang Kudung Putih. Iki rondo to. Mbak Tamasli. Oke. Perawan apa rondo? Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Sinten Bu? Sudarwati. Dalamnya pun bu? Kalau bontoro, lerepen, ler jembatan. Pun sering majelisan bu. Sampun. Pun dangu. Sampun. Bu Juni ninggal, nopo pisah. Gini ninggal. Sinten tahun. Sampun 3 tahun lebih. Masa Allah, gerah riyen. boten. Kecelakaan. Boten. Pasul sekolah ngoten niku terus sing anu. Mroro-mroro boten enten. Inggih. Damel ibu garwane Bu Su Sudarwati. Sudarwati. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim Iya kana butuh ya kana stah dina dina ini dinas sura tong stakim sura alladzina anam ta'lihi gir mabdu bi alaihi maladun amin putrane tiga alhamdulillah luar biasa yuswa sak mangkin kula sampun 53 53 berarti lebih sepuh daripada mak tin memang? oh nggih oh nyuwun sewu nggih Gus napa selamat ulang tahun semoga god sedam diparingi Sehat, panjang umur, rejeki ini tambah kata, barungkah, Gus. Amin, amin. nek kathah kata yang lepas, tidak ada yang tidak kata. Amin, amin, Gus. Gaji, loro, telur, papat, lima, enam, itu, kukwalu, songol, sepuluh, kok kira sak juta, satu sewa. Satu sewa. Alhamdulillah ya, Gus. Maturnu okay. sangat. Satu sewu karo. Ini apa ini? Kemul okay. ini? Ini barokah. Rukuh mawon, Gus. Oh, rukuh mana? Oke. Kalih potonin jenengan, Gus. Oke. Okay. Sing gede apa, cilik Sing ageng. Ya, sing gede ya. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah ya, Gus. Oke. Dari dinar, fotografu. Oke. Ini sing maringin. dari dinar fotografi wis dongakne kabeh okay, alhamdulillah mugi-mugi nggih sedanten sehat selamat okay. panjang umur rejekine tambah kata, barokah Amin ye, Senin malam Selasa nek longgar tapi sing repot-repot juga usah sing okay. awake ra sehat sing sehat-sehat Issa... mangkat okay. okay, nggih Nggih Allah kula kula kuwi acaraane ning tapi yo engko nek luber ning dalan-dalan ngono ya Nggih okay, kula tenggerane Pak Lek kula Pak Rajak gilane jenengan Lah acaraane ngarepe Pak Rajak okay. Larian kan kok pring-pringan ten sak ngilen. Okay. Sak derenge jenengan oh, oh. maksude tenar. Mrika oh, oh. sering sering liwat mriku. Heeh. Oh, oh. Biyen angker okay. saiki tak pindahi dewi dewi sak. kan pringe kuwatah. Pringe akeh okay. angker biyen. Nggih, okay. sederek kulo entar mriku tak pindahi, ya okay. numpak awas ning gone tak pindahi sitok-sitok Pak okay. sitok. Mamba. <laughs> Nggih matur nuwun nggih Gus. sami-sami. Nuwun barokahipun panjenengan mugi-mugi. Amin sami-sami. Mugo sami. kula diparingi sehat selamet. Amin. Anu pripun nggih, berhasil asalé salah ngoten nggih Amin. Amin. Nggih pun, gye, maun, gye. Gye, al -gye, al matur nuwun nggih. alhamdulillah matur nuwun sanget nggih Gus. mugi panjenengan panggah sehat selamet terus nggih. Nggih, mak. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ya. kok yo mak sapa emang makten iso foto kuar dikokopi eh umat metawi aku wis dulur-dulur di ngaji kok ya unik-unik ngene ngene iki yo enake umat kanjeng nabi jan durnorno ya to sae dewe ora mlebu golongan mbatam yo mbatam wis tenang ora usah khawatir mbatam kasep pak tung iya pak sing gedik cilik di ai nyun saya undangan iki nyen paring niki nanu sing tukang angkat katulik cic alif mawon dan niki yo di Batam Tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumahnya mana kamu? Rumahnya. Hah? Batam. Batam. Batam iki nebone ngendi to, no? Kepulauan Riau. Eh? Kepulauan Rio no, orang ngerti lo, ngerti ini kawat eh, saudara gono, kawedusan ngerti ini. eh dari Batam ya, kamu ya, asli orang Batam, di sini, sini. udah lama, di sini baru, Miknya dipaskan, di sini, di sini baru berapa minggu, ba baru apa, eh ajaran baru, oh kuliah di mana, pindah sekolah. Sekolah di mana? SMP. SMP berapa? Ponggok. SMP 1. 3 Ponggok. Nanti, Dalwi? Jadi lengger. Oh, jadi lengger. Iya, iya, iya. Oh, karena keluarga pindah ke sini. Oh, gitu. Ini pertama kali berarti ikut majelisan ya? Dua kali di oh. Dua di kali markas. di markas. Oh SMA. ya, alhamdulillah. Berarti sekarang kelas berapa? Kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP, oh masih kecil sekali. Dikasih fotonya Gus Ikdam pilih yang mana? Kecil apa besar? Suaran. Sembarang. Sembarang. Oh, apa enggak usah kita gitu, erasir harus foto gue ini. kita erasir harus foto. Aja Uang seratus ribu sama sajadah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ini uang eh uangnya seratus ribu sama sajadah buat jenengan coba pak ini sarung buat uh, sama sarung buat bapak disimpan boleh buat calon suami besok oke okay. masih lama gus oke okay. you ayu butuh foto kora jenak iki pilih gede apa cilik makasih gus eh apa manut lo cili apa gede ya nek loro iki? Eh? cilik? Gede ya eh? Oh, malah cocok karo lato-latomu gede. Ya yu, gede wes. Juga gua lo yu. Kok selesor lo nih iso kok kamu tiga mati emang lo. nah sebuder kau. Wes, ya. ya. Pancasila dulu kamu. Pancasila. Nah, coba Pancasila. Pancasila, satu ketuhanan yang maha esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Alhamdulillah, luar biasa. Sekolah yang tekun ya. Salam ke keluarga, salam. Alhamdulillah. Tersun, Gus. Di, sami -sami, Assalamualaikum monggo. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, selamatannya yuk Ceng yuk. Apa no iki penake? Juju iki duwe selawatan ora Mbok, Mbok apa Mbak sampean, Mbok? Selawatmu apa, Mbak? Apa? Yo padang bulan se mari kuwi alamat alamate anak soleh ngene ya. Alamat blonceng kuwi lho, penak is. E, Wis leren sik ya aku gen selawatan sik se, ya. Kowe oh, selawatku pe metu. ala Nabi Muhammad, Allahumma sholli alaihi. padang wulan padange kaya rino sing

sekarang ditotoh hati ini, ditotoh manai, lalu ini sekarang-seorang ini tidak datang Allah Subhanahu wa ta'ala, mungkin-mungkin itu sudah dipunturuni kalian Allah maufi lan rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang imut sudah kenikmatan ingkang akan panjangan gadai ini anugerah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilah illastulil si ah astain ihdina surata mustaqim surata alladzina anamta alaihim huiril maghdubi alaihim walabdolin amin monggo sarang-sarang dungo wonten manahipun piambak-piambak di dalam hati masing-masing yang mantep yang yakin malam ini Allah subhanahu wa ta'ala sangat dekat dengan panjenengan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad على سيدنا محمد يا الله <applause> الفاتحة أعوذ بالله من اللهم سيدنا محمد يا اللهم Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa alaihim wal amin nud barokah Fatihah damel sederek kita